Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den. Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik.